Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di majelis taklim, dalam rangka bermajelis taklim yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka thariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi thariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kehadiran kita kali ini pula dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, di antaranya nikmat sehat dan waktu luang. Sebagaimana yang Rasulullah pernah sabdakan, nikmatani maghbunun fi ma katsir minas asyad wal faru. Ada dua nikmat, yang dua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Dan marilah kita mensyukuri semua nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala yang lain. Banyak nikmat yang boleh kita syukuri, di antaranya nikmat iman, nikmat Islam, nikmat iman, ya. Nikmat mendapatkan hidayah tauhid, ya. Sehingga kita tidak mengikuti hiruk pikuknya, ya, masyarakat yang mereka belum mengenal dakwah tauhid, ya. Mereka masih mengamalkan amalan-amalan yang ada unsur-unsur kesyirikan, ya. Namun begitu kebanyakan mereka hanya ikut-ikutan, ya. Jadi kalau baleni bolak-balik bahwa masyarakat itu pada umumnya ikut-ikutan, gitu. Jadi sebagian besar mereka tidak sampai kepada syirik akbar, gitu. Jadi sehingga kita doakan saja, gitu, mereka, gitu. Kita menjadi orang-orang yang selalu mendoakan orang lain, gitu, meskipun kita disakiti. Dan itu termasuk kemarin kita bahas, termasuk keimanan yang tingkat tinggi, gitu, yakni memaafkan orang lain, gitu. Terus kemudian mendoakan, gitu, membalas keburukan dengan kebaikan, gitu. Pembahasan kita, nggih, pada malam hari ini sampai kepada al-masalatu tsalitsatu, nggih. Masalah yang ketiga dalam bab tayamum, nggih. Al-masalatu tsalitsatu, masalah kang nomor 3 iku mubtilatut tayammumi, pembatal tayamum. Malam iki jajane akeh. Iku isek kae nggurine Mbah Buyut kae. Sak kerdus iku ya jadgane juga mulai. Iku perkara ge mau aku ana acara reoni. Reoni pertama kali, nggih, saka keluargane bapakku, nggih, kemarin sing tak cari-cari secara keluarga pe ilang iku. Nggih, karena apa iku termasuk nyambung seduluran, yakni apa silaturahim. Silaturahim itu penting sekali, nggih. Jadi man ahabba, barang siapa yang ingin, man ahabba, barang siapa yang ingin diluaskan rezekinya, dan dipanjangkan umurnya, kan, yang suka, yang cinta, man ahabba, barang siapa yang cinta, yang cinta dipanjangkan umurnya dan diluaskan rezekinya, atau diluaskan rezekinya dan dipanjangkan umurnya, falyasil rahimahu, kan, maka hendaknya dia menyambung silaturahim. Silaturahim yang paling berat disambung kemarin itu apa? Yakni kerabat dekat. Kerabat dekat itu yakni kerabat yang masih cara bahasa fikih sing isih mbatali. Sing mbatali, gitu. Sing gak mbatali, kan, ngoten nggih. Sing gak mbatali. Cara didemek gak mbatali, nggih, sedulure, nggih, iku kerabat dekat. Nek wis mbatali mulai misanan, iku wis kerabat jauh, nggih. Dan itu pun harus tapi yang paling diutamakan kerabat dekat, nggih. yakni dulure sampean, aja sampe dulure iku ana sing keleleran. Nggih. Dadi umpama sampean ndek dulur, kok dulure ana sing keleleran, kowe gak cawe-cawe blas sampean melok dosa.
Mulane dulur iku kudu ngopeni dulure. Nggih, dulur iku kudu ngopeni dulure asline nggih. Dibantu nggih semaksimal mungkin aja bantu aja ngenteni apa? Aja ngenteni kowe luweh-luweh aja, asal sampean wis iso bantu ngenteni luweh-luweh ora ana luwehe. Ora luweh-luweh nggih, duwe akeh butuhane nambah, duwe akeh butuhane nambah. Mulane apa iku sing dijaluk iku ora kok akeh harta yakni luas nggih. Luas iki apa, Pak? Lega nggih. Lega cukup mesti saithik cukup ngoten. Luas iki ning kono dadi. Luas iku lega cukup nggih. Dadi pulau akeh nek gak cukup jenenge urung diluaskan rezeki nggih. Akeh hartane tapi gak luas jenenge. Mulane sing dijaluki diluaskan rezekinya. Barang siapa yang suka diluaskan rezekinya nggih. Dan dipanjangkan umurnya ya, umure berkah nggih. Mesti umure saithik tapi manfaatnya akeh barokah nggih. Iku sing paling penting nggih. Umure saithik kaya Imam Nawawi umure saithik iso apa iso ngarang kitab sak pirang-pirang dadi amal jariah nggih. Sampeyan umure saithik iso ibadah akeh, iso ndek anak bodho didik dadi anak saleh iku termasuk apa umur sing panjang nggih. Muga apa ana sing ditinggalno anu iku apa iku amal jariah nggih. Jadi termasuk umur sing panjang nggih. Man ahabba ayab sutalahu fi rizqihi wa yunsa'alahu fi atharihi falyasil rahimahu ngoten hadis nggih. Barang siapa yang suka dilapangkan rezekinya dan dipanjangkan umurnya, maka hendaklah dia menyambung hubungan silaturahim. Mulane aja ngantek iki sampean di keluarga nek putus aja ngantek goleki pokoke nek kirane putus. Enggak harus pakai harta, enggak harus nggih. Mbok dolani ngono wis termasuk menyambung. Sampean ndek dhuwit yo ketoke kangelan disangoni kuwi menyambung. Dan gak ngarah apa iku wong lomo iku ora ngarah iku rezekine kalong ora ngarah nggih. Dadi ku hanya perantara saja kok. Mulane ning hadis-hadis kula nate maos dereng kula hafalake niku kula riyen pas ngaji kitab Muhtarul Hadis ana hadis sing nyeritakno nek suatu kaum iku ana sing dititipi harta karo Allah, tujuane Allah kongkon bantu nggih kaum liyane sing kesulitan. Dititipi dikei dhuwit akeh, dikei harta akeh. Ketika dekne iku membantu orang lain sing kesulitan, dene harta iki ditetapkan karo dititipno terus. Jadi lewat dhek terus harta iku. Tapi ketika dhek wis bosen gak gelem bantu saudarane sing kangelan, dicabut karo Allah digenti ning gone wong liya sing gelem. Nah niku wonten hadis niku teng Muhtarul Hadis niku kula goleki tapi riyen kula nate ngaos, saiki kula goleki durung ketemu ning bab apa niku. Tapi kula tesih eling. Dadi ngoten. Dan itu pun setiap kaum misalnya ning desa ini mesti ana wong sing dikeki sugih. Iku tujuane kon bantu tetangga sekitare. Utawa ning satu keluarga enek sing sugih kon bantu dulur-dulur sing kekurangan. Asline ngono, tapi ketika dhekne kok wis gak gelem bantu dicabut karo Allah dileh ning gone liyane. Mulane penting. Mulane sampean sekirane kok pas sing dikeki sing mampu, aja lali nang gage dienggo bantu. Insyaallah karo Allah dilewati terus. Dilewati keuntungannya apa? Keuntungannya kita duwe harta banyak. Sing kedua, keuntungan kita dapat pahala banyak. Muga dienggo liwatan. Tapi nek gak dienggo liwatan, sampean umpama hartane akeh lah standarte masalah ketoke akeh lah tapi gak dienggo liwat gak oleh ganjaran. Tapi nek mbok bantukno iku sampean ora ngarah disuda karo dititipno terus. Iku ada hadise, tapi kula tesih mencari, tak goleki muga kitab sampun akeh iku neliti iku kadang kangen aku golekine kadang kecepetan, kadang mungkin kelewatan. Aku isa eling muga pas ngaji ku ada iku. Ya hadis ini sampeyan nek ketemu insyaallah tak hafalkan. Makanya penting iku. Dadi nek tak delok emang ngono di setiap masyarakat pasti ana sing kaya. Dan di setiap apa iku keluarga pasti ana sing kaya. Memang seperti itu fungsinya itu untuk membantu yang lain. Coba lah kok kaya terus hancur, ganti ana liyane sing kaya terus hancur. Iku hancure gara-gara dia dikai kaya gak gelem membantu yang lemah hancure iku. Jenenge gak mensyukuri nikmat. Mulane la insyakartum la azidannakum. Nek dhewe syukur yakni dienggo bantu ditambah karo Allah gak ngarah entek. Mulane kita berlomba-lomba dalam bantu. Gak ngarah entek. Malah justru dienggo liwatan terus malah oleh ganjaran akeh. Insyaallah seperti itu. Pokoknya diusahakan ini sampean rumangsa mampu di dalam satu keluarga, cari keluarga mbah dulurem sing ketoke kurang mampu. Yo nek dolan dicangoni anake dan lain sebagainya. Pokoknya sekirane misale nek dulure ana sing gengsinan kan nek ketok dibantu kan gak gelem kan. Yo model piye sithik dia tidak merasa direndahkan seperti itu. Ki aku ana dhek luwehan ngono kan bisa seperti itu nggih. Seolah-olah tidak kok langsung koyo mbantu kadang wong kan ana sing model gengsinan kan. Nah, seolah-olah
butuh bantuan dan lain sebagainya kan ada memang. Tapi nek carane ngekekine iku pinter, itu insya Allah tidak tersinggung, itu bisa. Mulanya membantu orang pun jangan sampai yang dibantu pun tersinggung, kan seperti itu. Ini memang ada reuni perkiraan sing datang sekitar, tak perkirakan sing iso datang 30 ternyata sekitar 70, ternyata yang datang 30 dikekno jajan 100. Luweane emang tak gowo ning kono nang tak dum-dumno wong. Iku luweane. Karena mereka sebagiannya belum siap datang. Jadi tidak ada masalah, kita enggak harus berharap ngadakno koyo ngene ngadakno ngaji kudu teko kabeh, enggak harus berharap. Engko berharap kepada manusia itu nggarai kecewa. Tapi nek sampean enggak berharap butuhe misalnya enggak undangan ngaji, teko gak teko terserah. Engko sampean enggak undangan misalnya sampean di acara ngantenan ya, enggak undangan kanca mbok undangi misalnya teko gak teko terserah, yang penting wis diundangi. Tapi nek berharap teko ndadak ora teko, kecewa. Mulane berharap iki ngono, mulane kita gak usah berharap mbek makhluk, gak usah. Pokoke semute ikhlas lillahi taala, butuhe nek amal ya oleh ganjaran selesai. Anak ya ngono, sampean aja berharap sampean anakku tak rumah tenan, sampean tak kumpuli, sampean ngrumat aku nek tuwek, aja harap-harap ngono, aja. Engko ana mblesete sampean kecewa. Mblesete kecewa. Ya gak usah diarep-arep, pokoke saya di rumah secara apa? Secara Islam, di rumah secara ikhlas, ya kan ngono. Terusan ning kono apa itu tujuannya oleh amal, oleh apa itu pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Engko Allah sing ngatur dhewe. Bisa jadi sampean anak dadi anak soleh, sampean tuwek di rumah, bisa jadi sampean sampai tuwek awake sehat gak usah di rumah. Moro-moro sampean wis tuwek iso kerja, iso oleh duit, iso ning ndi dhewe, gak usah ngandalno anak, moro-moro sampean mokor lara sithik tok katisen terus meninggal. Iku gak dadi rumatan kan bisa. Iku kok Allah sing ngatur nek sampean iku wis ikhlas. Tapi nek sampean adekan gak ikhlas, pengen saiki anakku tak rumah sing tenang, sampeyan aku men di rumah, bisa jadi diuji karo Allah anake gak dadi anak soleh, sampean akhirnya kecewa, anake gak ngrumat seperti itu. Lah kenapa anake iso gak soleh? Mergo sampean ngrumate gak ikhlas. Bisa jadi hubungannya seperti itu. Ikhlasno wae mben kan ngono. Insyaallah engko malah dadi anak soleh. Nek dadi anak soleh ngrumat gak ngrumat itu urusane Allah, engko digawe gak ngrumat ya iso perkara sampean digawe sehat mau. Kan ngono. Saiki bayangkan kadang wong anak akeh tuweke gak ono sing ngrumat, gak ono sing ngumpuli kan ono kan akeh to. Kasus ngono iku ya to. Anake urip dhewe-dhewe sing jarene didolno sawah, didolno apa jare Pak Patris didadekno polisi to tentara iku wis entek atusan juta. Bocahe urip dhewe dengan gajine dhewe, wong tuane sawahe wis entek omah ngenes. Ya kaya ngene iku jajalan. Ya. Lah dhek oleh gajian nggo misale wis nikah, nggo ngrumat bojone ngrumat anak entek. Wong tuane ngenes sawah Tegal wis entek. Yo, ngono kasus ngono iku ya ana kok. Kasus ngono iku ya ana. Mulane kita harus belajar ikhlas, aja ngejemno iki nek dadi polisi sampean ngrumat aku, sampean nglindungi aku, jare sapa? Urung karuan ngono lho. Ngono nek cara aku ngono wae, sing umpama anak digawe Allah gak iso ngrumat ya Allah sing ngrumat dhewe, yakni digawe gampang urip kan ngono. Nah, arep-arepku ya ngene, mulane tetep apa berharap itu hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, aja berharap ning gone menungso kan ngono. Itu termasuk di antara tauhid ya. Al-masatu tsalitsatu nggih, utawi masalah nomor 3 iku mubtilatu tayammumi, pembatal tayamum nggih. Wa ya utawi pembatal tayamum iku alasya'u sesuatu, allati kang tufsidu kang rusak apa allati hu ing tayamum. Jadi pembatal tayamum adalah sesuatu yang merusak tayamum. Wa mubtilatuhu utawi pembatal tayamum iku salah satu ana telu. Moko telu tok pembatale. Yabtulu batal apa tayamum an hadasi asghara saking hadas cilik. Bimubtilatil wudu'i kelawan pembatal wudu. Dia tayamumnya batal dengan pembatal wudu. Tayamum sing kanggo hadas cilik nggih, ngilangi hadas cilik yakni gantine wudu iku sing batalnya ya pembatal wudu. Semua yang membatalkan wudu membatalkan tayamum. Wa an hadasi akbar lan saking hadas gede bimujibatil ghusli nggih, kelawan batal kelawan sesuatu yang mewajibkan mandi. Min janabatin bayane saking jinabat. Jadi nek tayamum hadas gede
nggih, maka sing menggantikan mandi berarti sing batalno yakni sesuatu yang mewajibkan mandi. Contohnya apa? Jinabat, junub. Wa haidin haid, wa nifasin nifas, iku mewajibkan mandi maka tayamum batal. Nek dhewe junub tayamum batal, nggih. Nek dhewe haid tayamum batal, nek dhewe nifas tayamum batal. Faida tayammum mongko nalikane tayamum sapa wong muslim, nggih. Sapa man utawa sapa muslim bisa an hadasin sang hadas asgara kang cilik. Tsumma bala mongko nuli nguyuh sapa man nggih. Au tahu wato utawa BAB sapa man batal mongko batal apa tayammumuhu tayamume man. Nek dekne tayamum terus pipis to ngengek utawa kentut nggih, maka tayamum batal. Sesuatu yang membatalkan wudu membatalkan tayamum. Li anna tayamum makrono sak temene tayamum iku badalun. Dadi ganti anil wudu saking wudu. Nah, tayamum dadi ganti sangka wudu. Dadi apa tayamum memang sing asli pengganti wudu. Nek gak ono air maka pakai tanah, pakai debu. Dan itu menggantikan nggih, menggantikan nggih. Sing bener memang menggantikan, yakni memang sing bener sing kuat nek cara kula kemarin niku kan ana sing ngarani ulama menghilangkan hadas, ana sing ngarani tidak menghilangkan hadas. Kan ngoten nggih kemarin. Tapi sing paling kuat menghilangkan hadas. Nek sing pendapat sing kedua yakni apa listibahati shalah, ben oleh salat ngono tapi gak ilang hadase. Pendapat kedua nek cara kula menguatkan sing menghilangkan hadas, yakni pendapatnya Imam Abu Hanifah kemarin. Menghilangkan hadas. Karena apa? Karena dia memang pengganti. Mulane ning gone apa iku hadis liyane wajuilat turbatuha lana tahurun idalam apa iku najidil ma nggih. Dan dijadikan nggih debunya nggih atau tanahnya bagi kita itu adalah suci, alat bersuci di dalam najidil ma ketika tidak ditemukan air. Riwayat Muslim mengatakan seperti itu. Jadi nek tidak ditemukan air, debu itu menjadi alat pensuci. Berarti kan ngilangno hadas. Kan ngoten. Bahkan uga ada tok ngilangno najis kan ngoten nggih. Najis wae ilang itu, syarat-syarat lemah ilang. Contohnya apa, Pak? Contohnya Nabi ngusrat-ngusrat candale ning gone tanah. Iku ilang. Contohnya apa itu pakaiannya sahabat, ya, pas sahabiah sing kena kotoran terus kena tanah, hilang kotorane, jadi suci. Maka memang dia itu pensuci, pensuci apa jenenge itu alternatif kedua, ya, setelah air kan. Tapi kok digabungno ning gone ketika nyuci najis munggolado, ya, digabungno antara air dan debu. Oh, nek najis munggul itu digabungno. Dari dua alternatif pensuci digabungno. Jadi apa itu ngilangi najis munggul itu najis kirik niku. Wa kadzalan niku kaya mengkono-mengkono tayamum kanggo hadas cilik nggih. At-tayammumu tayamum anil hadasil akbari, tayamum dari hadas besar itu juga sama nggih. Ya ini ketika apa itu datang pembatal, ya, maka dia juga batal. Pembatal hadas besar dia juga batal kan. Yang mewajibkan mandi dia juga batal tayamum kan. Nih, jadi yang pertama sesuatu yang membatalkan wudu dan yang membatalkan apa itu jenenge junub nih. Yang membatalkan, yang mewajibkan mandi itu yang membatalkan tayamum nih. Yang kedua wujudul ma'i onone air. Ono banyu. Jadi nek kira-kira tayamume kira-kira gak ono banyu terus tayamum bareng ono banyu, tayamumnya langsung batal. Idza kana nalikane ono apa tayamum iku li adamihi krana nggih ora onone banyu nggih. Jadi nek kira-kira tayamume krana ora ono banyu, maka ono banyu langsung batal, dia langsung wudu. Liqouli sallallahu alaihi wasallam krana dawuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faida wajadtal ma'a fa amissahu basyarataka. Faida wajadta mongko ing dalem nalikane nemu sapa sira alma ing banyu.
Famisahu mongko becik nggunakno utawa memakaikan sapa sira hu ing banyu, memakaikan sapa muslim. Niki rujukane muslim nek hadis sing panjang. Sing panjang kinane kae lho, tak waca kinane kae lho. Endi sing panjang? Tak golekane sik. Ning kene kok, kinane bar tak waca iki hadise yo. Bae. Belum marong. Ke. Oh iki. Nah iki sing ning kene iki lho, pas sing kene niki lho. Ya. Inna sa'idat thayyibat tahurul muslim. Ya. Wa illam yajid wa illam yajidil ma'a asra sinin, nggih. Fa idza wajidal ma'a fal yumissahu. Ya, hampir sama toh? Nah, fa idza wajidal ma'a fa idza wajidal ma'a fal yumissahu basyaratahu fa inna dzalika khairun, kan katanya. Jadi fa idza wajadta mongko ing dalem nalikan nemu sapa sira alma ing banyu famis sahu mongko nggunakno sapa sira hu ing banyu mau nggih basyarataka ing kulit ira. Dadi banyune dikon gunakno ning ngene kulit yakni dikon wudu. Nek dhek hadas cilik hadas besar ya dikongkon mandi. Nah, asal itu ikan nomor 3 nggih, pembatal wudune iku zawalul udri, ilange udur. Alladzi min ajlihi syuri'at tayammumu min maradin wa nahwihi nggih. Jadi zawalul udri iku ilange udur, yakni apa ketidakmampuan. Alladzi kang min ajlihi nggih, kang tetep setengah sangking ketidakmampuan tersebut syuri'at den syariatake apa tayamum. Jadi apa udur dhek udur sing udur mau ndadekno dekne di olehno tayam disyariatno tayamum nggih. Udur contohnya misalnya kebacok terus diplester apa? Bacok terus diperban misalnya. Dan iku ora oleh kena banyu, nek kena banyu ora mari-mari misalnya. Maka dibolehkan nggih tayamum nggih. Min maradin bae sing lara wanah wilan sepadane lara. Sakit enggak podo. Ngomong dia apa dulu? Infus. Nggak iso gerak. Infus ya, ingat tayam. Biasa kan. Nek umpama kok infus kan sampai umpama ora iso gerak barang nang arep angel kabeh. Di tayamumi bisa. Utawa diwuduni saudarane kan bisa. Di infus kan enggak mlebu. Iya. Ora, cuman kan gak iso. Asa wudu dhewe kan. Mun berbaring ngene. Nek isih oleh kena banyu diwudoni nggih. Diwudoni meskipun wudu sing seminimal mungkin nggih, yakni ora sampai ketes-ketes gitu. Tapi gerak dhewe kaki kan gak iso. Ya dianune sing jaga nggih saudarane nggih. Diwudoni saudarane ketika masih boleh kena air gitu. Tapi ketika sudah enggak boleh kena air maka ditayamumi. Nah, ketika ditayamumi itu ya ketika ana sing nayamumi, ketika orang sakit wis gak ana sing nungguki goblok kabeh, ra iso nayamumi, ra iso mudhoni, terus piye? Ya bertakwa semampu kalian, nggih. Fattaqullah mastata'tum, semampu kalian. Wong ora mampu piye? Nek ana sing mudhoni dibudhoni, nek tayamum nek gak ana mastata'tum iku masuke nanti iku. Kemarin niku salat tanpa berwudu itu, mergo gak ana sing mundhoni piye nek mastata'tum semampunya itu nggih. Ya, kayak banyu. Masih tangan kita, Pak ya. Iya. Sering mau kita tangan kita. Doni wong liya ngono ya. Ndara piye to? Piye to? Maksudnya piye cara? Dipekno banyu ya, diusapno raine. Langsung sing pokok-pokok. Wis kaya udune awak dhewe ngono ya. Sama. Yo dikepekno gombal kan bisa, gombal diseretno, ya toh? Sing penting banyune teles kan wis mbasuh jenenge. Gitu. Sing paling mudah ya pakai gombal nggih, pakai gombal nggih. Tuh. Masih bisa. Ya tunggale wudu koyo nek wong mati kok diwudoni. Tapi nek mudoni digruwojok. Wong ngelak ngono. Aku ndelok wong sing ndelok mati wae nek dimudoni digruwojoki ngono ae. Tapi wudu harus air pengawet. Ndak to, sing penting basah nggih. Jenenge dibasuh nggih. Tergantung keadaan nggih. Sairit mungkin sebagaimana Rasulullah wudu pakai berapa?
Ah, uga samono, Pak. Parone. Isih akeh neh. Pirang liter, Pak? Gak 1 mut kemarin iku. Saithik lah gampangane, sak botol cilik iku lah. Iku ora ngarah mengalir-ngalir, malah ngalir ora cukup ya bungkus tangan tok entek lah iku kan ngono. Rasulullah pernah iku. Gitu, entek lah iku. Saiki lho sak botol cilik iku lho, Pak. Nah, gampangane cara saiki. Entek iku, anu. Dadi enggak harus mengalir nggih, sing penting wis ana banyune nggih. Nek ana banyune wis basah dengan air wis membasuh jenenge nggih. Nek mengusap kan enggak harus basah rata. Mengusap kaya sampean ngusap kepala itu kan enggak harus basah ketok banyune rata kan enggak tangan mbok telesi basah rata. Tapi nek ning kene anggere wis ketok basah rata meskipun enggak mengalir-alir ya wis sudah sah. Terutama kanggone wong sakit nggih, mundune wong. Meneh wudune nek rumah sakit, ngreceki sampean apa. Meneh ning pesawat ya, Pak ya. Ngreceki pesawat malah. Wis pokoke apa iku fattaqullah mastata'tum ae. Bertakwa kepada Allah semampu kalian. Tapi tetap diusahakno nggih. Dadi mulane salat wae nek gak iso berdiri apa? Duduk nggih. Nggih, nek gak iso duduk berbaring miring. Nggih miring ke kanan sebagaimana apa iku ngebukno mayit nggih ning kuburan nggih. Miring ke kanan mujur ngalor nggih miring madhep kiblat. Nah iku nek kira-kira iso miring, nek gak iso miring mlumah, nek mlumah piye mlumah mujur ngetan sikile sing ngarah kiblat. Urutane ngono. Dadi urutane iku sing pertama berdiri kan ngoten. Nek berdiri gak iso duduk bersila boleh, duduk iftiras boleh. Gitu. Terusan nek gak iso duduk, berbaring sing urutan pertama miring ngulon. Miring ke arah kiblat nek cara kene ngulon. Tapi nek kidule kiblat kaya miring ngalor jenenge. Ya miring ke arah kiblat nggih. Nek iso miring, nek miring wae gak iso mlumah. Nek mlumah sampean kepalane kakine sing diarah kiblat gitu. Nek wis ra iso mlumah, yo mlumah tetepan mosok mlumah ra iso. Ya pakai isyarat kepala nggih, anggukan kepalane wis gak iso ngangguk, pakai apa kedipan mata. Nek wis gak iso kedip, wis disolati kan ngono. Nek wis ra iso kedip wis wis nggrok-grok ngono ketok ya wis gak wajib salat sudah. Tapi nek saya sadar tetap salat di dalam hati. Mergo salat itu sampai mati masalahnya. Apa masalahnya? Wong nek gak ngono kan ra denger, nek gak tau ngaji ra denger iku salat berbaring iki madhepe piye lah ngono ha. Gitu. Saat berbaring ya miring kaya mayit dikubur kuwi miring ngulon menghadap kiblat ngono. Nek ra iso miring mlumah tapi sikile sing menghadap kiblat. Sikile ning ngarep. Dadi ngene. Bu, cara ngadeg kan dadi ngene madhep kiblat kan. Itu lho. Bon. Membatalkan tayamum ada 3 enteng ya, yang membatalkan wudhu dan yang membatalkan mandi, yang kedua adanya air, yang ketiga hilangnya udur. Contohnya hilangnya udur apa? Wong perbanem wis bar, tanganem loro wis mari. Nah, harus wajib perbane tetek wis mari kan. Maka udur sakit sudah hilang kan. Terus kemudian al-masatur rabi'atu masalah kang nomor 4 iku sifatu tayamum, sifat tayamum. Wujudul ma' iki ana banyu kae kemarin kita bahas kae hadise. Apa iku nek wis ana banyu apakah dia mengulangi salatnya atau tidak iku nggih. Berarti kemarin yang sahih boleh mengulangi, boleh tidak mengulangi nggih. Sing tidak mengulangi dibenarkan Nabi, sing mengulangi dikatakan Nabi pahalanya mendapat 2 pahala seperti itu. Sifat tayamum nggih. Wa kaifiyatu tawi tata cara tayamum iku ayan wiya yen to niat sapa wong, sapa muslim, tsumma yusammi mongko nuli baca baca tasmiyah. Tasmiyah menyebut nama Allah. Sehingga iki bebas sampean boleh baca bismillah, boleh baca bismillahirrahmanirrahim.
Tasmiyah itu baca bismillah. Baca asma Allah, membaca nama Allah. Dan ini hukumnya sunnah, baca bismillah itu hukumnya sunnah. Sebagaimana kemarin yang dikaji di Jatirogo. Hukum baca bismillah itu sunnah, enggak sampai wajib. Karena apa kemarin? Karena seandainya baca bismillah itu wajib, hadis-hadis tentang wudhu Nabi itu enggak ada bacaan bismillah. Seandainya bismillah wajib, wudhunya Nabi gak sah kan ngono. Tuh, Nabi Muhammad ning hadis-hadis praktek hadis kan enggak ada baca bismillah. Jadi bismillah hukumnya sunnah. Wa idribalan mukul sapa man nggih sapa wong ala ardo ing bumi biadi kelan tangane wong durbatan kelan pukulan wahidatan kang siji. Tsumma yanfuhuhuma mongko nuli niup sapa wong huma ing karone. Jadi tangan loro iki ditepukno ning lemah sekali terus ditiup. Ora kok kudune kuwate laki ben mantep terus dianu mboten. Jadi malah ditiup ben resik. Ayam fuduhuma utawa mengibas-ngibasno. Dikibas-kibasno nggih. Diilangno apa iku sing nempel-nempel sing akeh iku diilangno malahan nggih. Sebul ditempel sing nempel kira-kira debu sing banget tipise nggih. Iku lho hebate ora kok terus apa iku. Mulane ulama genane ana sing berpendapat meskipun gak ana debune tetep sah kae. Meskipun tanah teles nggih, meskipun kayu, meskipun tembok kok bot kene ana gak ana debune lah tetep sah. Mergo apa? Ana debune wae disebul karo Nabi kan ngono. Ana sebune wae debune dikibas-kibasno karo Nabi. Dadi sing paling kuat jane sah nggih. Dadi sik pakai berdebu, sik gak berdebu, batu berdebu, sik batu gak berdebu, sah semuanya. Lebih mudah akhirnya nggih. Wong sing berdebu wae disebul karo Nabi kok kan ngono. Semayam sahu, jadi gampang nggih, sampean momone ndi-ndi sok ben ora nemu banyu iku gampang utawa awake lara iku ya gampang nggih. Kula nate nggih kena banyu ngeteter. Kula nggih nate pas sakit niku kena banyu wae ogel gak wani ndemek banyu tayamum. Gampang ternyata penak tayamum. Gampang. Enak syariat itu wis digawe penake kurang piye. Ya bar disebul utawa bar dikibasno ngilangno kotoran sing ning tanah sing kanthil debu sing kanthil mau sumayam sahu mongko nuli ngusap sapa wong bihima klan karone wajahu ing raine man wayadehi lan tangane man ila rosgaini tumeka ros-rosan loro. Jadi tangan tok kene tok ya toh. Li hadis si Ammarin krana dalile hadis Ammar iki rong bar tapi kok ana sing tok sikut bereng. Wa filan iku tetep ing dalam apa hadis Ammar utai lafat atayammumu nggih. Tayamum iku durbatan sak pukulan lil wajhi kanggo rai wal kafaini lan epek-epek loro. Epek-epek berarti gak tok kene nggih. Mega wal kafaini ila mirfaqaini. Hadise kudune ngono nek kira-kira tok kene. Epek-epek ya kene tok iki wates pergelangan. Tangan iku ya wates pergelangan iki utawa epek-epek juga wates pergelangan iki secara bahasa seperti itu. Sehingga sudah sah sampean misalnya ngusap sampai pergelangan. Jadi iki ning hadis iki moko apa? Durbatan itu satu tepukan. Lil wajhi kanggo rai mbek kanggo tangan uga nepuk dua kali. Jadi satu tepukan, langsung rai, langsung tangan gitu. Sampun ya. Kaki mboten saya. Ndak. Hanya gitu Mas. Iya. Iku mewakili wis sudah selesai nggih. Heeh. Ora usah kakine dilabur pisan kok nek jinafat glimbung-glimbung ya Lim ya. Glimbung ning kali golek wedi disiramno ngene nggo keramas kok wedine. Oh, aja kumur-kumur wedi malah warah. Jadi cukup mandi pun cuma wajah dan tangan nggih. Adapun tangan nanti pendapat ulama nggih sesuai hadis sahih ada yang sampai ini, nanti juga ada hadis yang sampai siku-siku kan ngoten. Jadi apa Imam Ahmad nggih satu kali pukulan pendapat Imam Ahmad itu. Imam Ahmad bin Hambal itu pendapatnya satu kali pukulan nggih untuk wajah dan tangan sampai pergelangan tangan gak sampai siku. Itu pendapatnya Imam Ahmad. Mulane sing pendapatnya Imam Malik, Abu Hanifah, Imam Syafi'i dua kali tepukan ngusape sampai
Jadi satu kali tepukan untuk wajah, nggih. Satu kali tepukan tangan sampai siku. Itu pendapatnya 3 imam. Meskipun anak buahe sing ngisore iku berbeda-beda, ana sing apa iku madzhabe Imam Ahmad lah, ana sing setuju sing sok tikut, ana sing madzhabe Imam Syafi'i lah, ana sing mok tok kene tok. Tapi secara umum nggih, Imam Ahmad itu satu kali tepukan sampai pergelangan tangan. Imam Malik, Imam Abu Hanifah, Imam Syafi'i itu 2 pukulan sampai siku-siku gitu. Itu perbedaan di kalangan. Dalile kuat ndi? Padha wae, padha olehe. Tapi sing paling kuat nggih, sing paling sahih nggih, hadise sing paling sahih iki nggih. Yakni sampai pergelangan nggih. Hadise iki mau inna apa iku at-tayammumu dzarbatan lil wajhi wal kafaini. At-tayammum tayammum nggih. Iku dzarbatan satu kali pukulan lil wajhi nggih untuk wajah wal kafaini lan 2 epek-epek. Dua tangan iki epek-epek sampeyan iki. Dadi ning kene iki. Dadi nek ngusap iku sing diusap kanan dulu. Engko ana hadise engko. Sing diusap kanan dulu sampai iki. Kenapa ngene? Mergo iki mang kan rong usap gitu. Nek sampean langsung ngene kena kabeh, tapi kan untuk umumnya kan ngene lho, sret lho, gak kena to, terus langsung sret. Kan nyeni to ning ngene. Nah, sret. Ngene yo nek tok siku yo ngono lho, sret kan. Sing kene kan rong usap, diusap kok kene sret. Nyeni kan. Nah, sampean ngene kangelan kan. Nah, nek ngene kan langsung satu jalan sret. Gitu. Lah teorine kena apa? Teorine ngene. Iki kan sing iki kan dienggo usap sret. Ya toh, tok kene kan. Jempol iki kan rong usap. Jempole saiki sing ngusap. Lho, ngono lho maksude. Teorine. Iya toh? Sret. Jempole kan urung keusap apa-apa. Lho, lagi diusap rene sret. Gitu. Jempole kan mang isek nganggur, iya toh. Nah, iku nek tok siku, nek tok kene ya kene wae, gak apa-apa. Padha sae nggih, padha sae. Terusan wa hadisi Ammarin anan Nabi sallallahu alaihi wasallam qala lahu maring qala ngendika sinten Nabi lahu maring Ammar. Innama kana yakfika antasna hakadha. Innama hanyalah nggih. Angin mestine kana ana iku yakfika nyukupi kaeng sira antasna nggih. Ing yen to agawe sapa sira hakadha ing mengkene. Yani fadroba mongko mukul sinten Nabi bikafi kelawan epeke Nabi durbatan kelawan pukulan kelawan satu pukulan al ardi ing atase bumi. Tsumma nafadha mongko nuli ngibasno sinten Nabi ha ing huma iki mesti tsumma nafadha huma nggih. Mongko nuli ngibasno sinten Nabi huma ing karone tangan mau dikibasno sik nggih ben ilang rusuhane. Tsumma masaha mongko nuli ngusap sinten Nabi bima kelawan tangan loro mau dhahra kafihi ing punggung nggih epek-epek tengene Nabi bisi malihi kelawan nggih tangan kiwane Nabi. Bar dikenekno, dikibas-kibasno, terusan lagi iki punggung telapak kanan dulu nggih sing diusap nganggo telapak tangan kiri audhra simalihi utawa geger terus kemudian geger tangan kirine Nabi bikafi kelawan epek-epek tangan tengene Nabi gantian. Tsumma masa mongko nuli ngusap sinten Nabi bima kelawan karone langsung gak nepuk neh kan. Tsumma masa mongko nuli ngusap sinten Nabi bima kelawan tangan lorone Nabi mau epek-epek loro Nabi wajahu ing wajahe Nabi. Hadis ini menunjukkan Nabi pas prakteke iku satu kali tepukan. Ini diambil oleh pendapat Imam Ahmad dan iki riwayat Imam Ahmad. Sing pertama riwayat Imam Ahmad nggih, Abu Dawud nggih. Sing kedua iki riwayat Imam Bukhari malah nggih. Wa Muslim. Jadi Imam Bukhari Muslim dalile kuat nggih. Sedangkan sing tok siku ndi? Tok siku ana dalile ning Bulughul Maram. Golekno sing tok siku. Tapi kok tangan dhisik, Ustaz. Iki kok tangan dhisik. Ada sing Bukhari Muslim. Kok mesti kok hanya mas sekali tepuk tangan baru wajah. Buka wajah dhisik. Nek wajah iku nek hadis anu disebutno iku nek wajah iku disebul dhisik. Lah iki makan ceplono nek wajah disebul dhisik lagi wajah tebar tangan ngono lho ana ngono.
tangan sik iku berarti tangan. Wallahu taala alam mungkin kebalik iki, tapi sing ning hadis-hadis liyane iku urut nggih. Urut. Nggih. Kan wajah dhisik pertama. Wajah dulu baru tangan nggih. Asli kan. Nggih. Iki kan tangan dhisik. Nek diusap-usapno itu Wallahu taala mungkin tak ceke malih anune teke nggih, tek hadise nggih. Mungkin iki apa iku terbalik nggih, dereng ngecek kula nggih. Terus hadis sing ning Bulughul Maram. Nah, wa ani bin Umar nggih. Dene pathe saking Ibnu Umar radhiyallahu anhuma nggih. Kala ngendika sinten Ibnu Umar, kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. At-tayammumu utai tayamum iku durbatani 2 kali tepukan. Lho ngono. Durbatun utawi sak tepukan lil wajhi kanggo rai. Wa durbatun lan sak tepukan maneh lil yadeni kanggo tangan loro ilal mirfaqaini. Tumeka maring sikut loro. Jadi rawahu Daruqutni wa sahihul a'immah waqfahu. Tadi iki mauquf, yakni perkataane Ibnu Umar. Jadi hadis ini sahih tapi mauquf, perkataane Ibnu Umar. Nek gemang prakteke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane apa iku? Mulane Imam Ahmad bin Hambal nggih berpendapat nganggo sing hadise Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakni amalane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah, Imam Malik pakai hadise Ibnu Umar. Mulane sing berpendapat sing berpendapat 2 kali tepukan nggih, sing berpendapat 2 kali tepukan iku pasti mereka berpendapat ngusape sampai siku-siku. Mengko hadise ngono. Sing berpendapat 1 kali tepukan dene ngusape ndi Mas Tunang balik. Ya wis engko aku ndek titipan mari. Jadi sing berpendapat ngusape sing berpendapat 1 tepukan iku ngusape sampai pergelangan tangan. Jadi ngono. Mergo hadise memang seperti itu. Jadi sing hadise Nabi iku 1 tepukan ngusape sampai pergelangan tangan. Adapun hadise riwayat Ibnu Umar iku 2 kali tepukan ngusape sampai siku. Mulane perbedaan pendapatnya ada 2 iki di situ nggih. Terus kenapa ini dipakai oleh Imam Syafi'i nggih? Dalil ini padahal perkataan Ibnu Umar karena apa? Karena perkataan sahabat itu dihukumi apa? Marfu. Gitu. Jadi hadis iki di hadis apa itu? Ada yang mensahihkan, ada yang menghasankan hadis ini meskipun dikatakan mauquf nggih. Namun nggih ia memiliki hukum hadis marfu karena ia termasuk masalah yang tidak ada peran akal di dalamnya. Jadi uga ngarah Ibnu Umar itu ngarang. Bisa jadi Ibnu Umar itu memang mendapatkan ajaran itu dari Nabi Muhammad SAW sehingga kesimpulannya bisa jadi memang boleh kedua-duanya. Nek sampean nepuk ping pindho nggih dipasno wae tok sikut, nek nepuk ping pisan tok pergelangan tangan seperti itu. Boleh dua-duanya seperti itu. Karena apa hadis ini sahih mauquf perkataan Ibnu Umar. Ibnu Umar gak mungkin bohong. Dan Ibnu Umar gak mungkin ngarang dewe gak mungkin. Sahabat Nabi gak akan ngarang dewe gak mungkin. Karena mereka sudah dinas sebagai apa itu oleh para imam mengatakan bahwa sahabat itu adil. Gak mungkin ngarang-ngarang kan. Ini podo saing. Sehingga seandainya gelem digabung nong ini meskipun pendapat beberapa yang berbeda, seandainya digabung nong ini insya Allah tenang. Jadi uga pendapat tok kono sing bener, tok kono sing bener ndak. Podo sae. Podo sae kan ngono. Podo wae. Melok-melok. Kan. Dilanjutno ganti bab nggih. Jadi tayamum sudah selesai nggih. Sudah selesai dan paham insya Allah nggih. Mudah, insya Allah mudah sekali nggih. Saiki al-babut tasi'u bab kang nomor 9 nggih. Iku fin najasati mertelake tentang masalah najis. Wa kaifiyati tadhiriha lan tata cara mensucikan najis. Jadi ini masalah najis dan tata cara mensucikan najis.
Wa fi lan iku tetep ing dalem iki bab masailu te pira-pira masalah. Al mas'alatul ula te masalah kang pertama iku ta'rifun najasati pengertian najis. Wa no ahalan macam-macamena najis. Mare kadang-kadang iku ustaz iku nek ngulang iku kadang-kadang iku ora dikei perbandingan pendapat yang lain sehingga seolah-olah kaya doktrin sing bener ngene tok. Lah iku kadang-kadang sing dadi masalah ning kono. Jadi akhirnya tolabul ilmi iku nek ana liyane gak padha langsung salahno. Iku masalahnya di situ. Jadi dia ini ngambil kesimpulan untuk menguatkan itu harusnya dari kedua belah pihak itu dihadirkan alasannya. Dihadirkan dalile. Baru dia menyimpulkan yang paling kuat endi gitu. Nah nek ngono kan adil. Jadi kaya sing tak komeni tentang orang yang meninggalkan sholat dirojihkan yang kafir itu loh Pak. Itu kan dia yang merojihkan itu tidak mendatangkan alasan dan dalil bagi ulama yang mengatakan tidak kafir gitu. Harusnya mendatangkan baru dia merojihkan sehingga tolabul ilmi orang yang mendengar dan orang yang melihat itu bisa berpikir gitu loh. Jadi oga anut grubyuk oleh merojihkan dia ngoten iki. Tadi komen di bahasa Arab, hati-hati mbah nek iki masalah anu jadi. Wong ra salat tetep bisa Islam kan ngono. Maka dhewe wis kadung tau krungu nek wong ra salat itu kafir menawa ngono. Iya Mbah Troyo. Ya ora bahaya kok, ya kudu dijelasno malahan kok. Wong ana hadise sahih masalahe kok nggih. Ana hadise sahih kok. Hadis sahih dadi hadis sahih apa iku mengatakan bahwasanya orang yang tidak tidak salat itu tidak kafir nggih. Cuma dia dosa besar. Mulane golek itu ning gone kitab-kitab para ulama sing pembatal-pembatal keislaman. Gak ono pembatal keislaman nomor sekian meninggalkan salat, gak ono. Gak ono tenan gak ono. Golek gak ono. Jadi paling pertama asyirku billah ngono. Kedua, apa nih ketiga, keempat ya. Terus kelima misalnya pembatal Islam itu meninggalkan salat gak ada. Jadi orang yang meninggalkan sholat asal tidak meremehkan, tidak menganggap sholat tidak wajib, maka dia masih asal isek menganggap wajib, tapi dia malas, ya, dia masih Islam. Nah tonggo-tonggo ini bisa akeh sing Islam. Paling ya malas kan orang arah yang ngarep sholat tidak wajib, orang arah tolim ya. Nah iya berarti mereka sing gak sholat itu bisa Islam. Gitu. Enak ono kok perbandingane. Semak sing tenanan Ono sing ngarani wajib kur maghrib sampai subuh ngono iki piye? Ono sing keyakinan ngono. Oh, iku asline dhek salah paham mungkin nggih. Salah paham. Niki dhek pahami Maghrib atau Isya to? Isya sampai subuh. Gak Isya. ya kuwi sing wajib ya. Isya gak. Maghrib sampai subuh ngono nek ngomong. Paling dulu iku salah paham. Mergo apa termasuk ciri munafik iku gak abot sholat isya sampai subuh sehingga mungkin pahame dia itu anggar wis sholat isya sampai subuh wis gak munafik. Mungkin anu Pak iku nggih. Mungkin iku dulune guru-gurune salah paham. Ketika keyakinan itu terjadi dikarenakan salah paham, maka insya Allah masih ada udzur nantinya akan seperti itu. Jadi semak Mbah Tro sing ku lho sing kajian Jatirogo iku komplit insyaallah. Ambek kajian Bakalan kemarin juga tak sampaikan. Ya, tentang tidak kafirnya dan aku yakin seyakin-yakinnya bahwa tidak kafir. Mergo apa? Wong sing imane kursak apa sak semut pudak iki sampeyan neraka isih dientas karo Allah Subhanahu wa taala. Sing sak semut pudak wonge wis gak salat. Wis pokoke dhek duwe la ilaha illallah, pokoke dhek ndek keyakinan ngene. Duh, sing salat tapi lalai iku diancem neraka wel. Gitu, fawailul lil musallin. Tapi sing wong gak salat blas diancem neraka sakor. Terusan tapi yang jadi masalah insya'a adzabau jadi Nabi insya'a jika Allah menghendaki Allah mengadabnya yakni dikek neraka sakor wong ra salat iku. Wa insya'a ghafara lahu nek Allah menghendaki di sepuro gak disiksa.
Jadi ana wong sombene gak salat tapi gak disiksa iku ana. Lho iya, contohnya apa? Hadis bitaqah. Iku amalane kayak tak baleni nah ya, hadis bitaqah iku amalane iku 99 catatan amale gak ana apike blas, berarti salat gak ana. Ya toh? Terus dekne wis yakin nek dhek iki mlebu neraka. Terusan Allah ngetokno satu catatan amal, amale apa mukor amalan la ilaha illallah. Dia gak di amalan salat Mbah Tro. Karo Allah ditimbang abot la ilaha iku imane la ilaha iku gak sebesar gandum, gak sebesar darah. Gede dhek imane, yakin tenan, tapi dia gak salat. Akhirnya ditimbangno eleke 99 imang abot la ilaha illallah sitok tok. Dia gak salat. Terus karo Allah di sepuro mlebu surga, gak ana nerakane Mbah Tro. Tapi ning hadis liyane iku nek kira-kira imane bela ilallah dhek gak salat, imane bela ilallah sebesar gandum utawa sebesar apa iku semut pudak, utawa sebesar atom yang banget cilike imane, dhek mlebu neraka dhisik lagi dintas, masuk kategori orang yang dikeluarkan dari neraka, yakni orang yang dikeluarkan dari neraka, orang yang imannya seberat apa iku? Darah ditokno. Terus aneh-aneh seberat semut pudak ditokno banget cilike. Salate ora ono, tapi nek imane gede tapi gak salat ya iku mau. Enek sing model diampuni ya ini hadis bitaqah. Ngono akeh Mbah Tro sampean tangga-tanggane bisa akeh sing mlebu swarga ora usah kuwatir. Ngono lho, bisa akeh sing mlebu swarga. Aja cilik kafir kok kayak nggawe bom. Ngono, iya ta? Dia nek ana sing nyalahno, siap aku mendatangkan dalile ngono. Wis ora masalah aku. Aku wani muni ku wis duwe dasar, dadi kuat. Dasar dan kuat. Siap diskusi cara mono kan. Siap diskusi nek masalah kuwi kan. Ini tidak ada masalah nggih. Dadi banyak sekali nggih. Meneh penghuni surga kae Pak ya, berapa sak pertelone surga iku mate Nabi Muhammad, Cik. Sebabnya apa mate Nabi Muhammad sing gedhe iku mokor sak ithik, Mbah Tro. Ya ning gone hadis diibaratno mokor satu titik putih di tubuh lembu, di kulit sapi yang hitam. Iku sing sirik akbar mokor satu titik putih. Atau di di kulit sapi yang putih, ya satu titik hitam. Iku sing sirik akbar. Berarti wong Islam sing sirik gedhe iku mur saithik. Sing akeh sirik cilik. Yo ngene iki. Ngono lho, lega kita ngono lho. Mbah-mbahmu ora sirik gedhe insyaallah sirik cilik sing akeh. Ben. Tok ndi mangja kok iso. Al-masatul ula kan? Masya Allah. Al-masatul ula itu masalah kang pertama. Iku ta'rifun najasati pengertian najis. Wano ahalan macam-macam najis. An-najasatu utai najis, ya najis iku kullu ainin. Saben-saben benda. Ain itu benda. Najis yang ada bentuke kan. Mustaqdaratin kang den anggap kotor. Amarokan den perintah apa syariat bijtina biha. Kelawan ngedohi najis. Jadi apa iku najis iku nggih benda sing dekne niku dianggap kotor oleh syariat dan disuruh untuk menjauhi. Aja perek najis nek kena najis nanggake bersuci nggih. Ora kena bombeno suwe-suwe, segera bersuci nggih. Mulane nek ra ana banyu lah wong pipis dikongkon peper iku muga segera bersuci. Alah ngene peper engko nek wis petuk banyu, aku lak yo adus terus salat ae ora apa-apa, gak ngono. Muga apa? Wong kena najis bersegera untuk bersuci. Mulane meskipun gak ana banyu ya peper. Obat abet notok urung cukup. Nah ngono. Tetep kudu peper nggih, diusapi nggih. Diusapi baik dengan daun, dengan tisu, nek ning gone hadise dengan batu nggih. Tapi dengan batu terus dipekno batune terus dikon-pekno dipekno kotoran, Nabi Muhammad mboten purun terus dikongkon ngepekno yang lainnya. yakni selain kan gak ono batu, berarti selain batu, selain kotoran. Nggih. Dipekno tulang Rasulullah juga enggak mau.
Jadi akhirnya dikon mengambilkan yang lain ini dimaknanya bisa tisu, bisa daun, bisa kayu, nggih, dan lain sebagainya. Yakni sesuatu yang tidak tidak mulia nggih. Ojo dengan ali-ali ngono ojo. Mulia ndak boleh. Ditelendisi berarti aku roh. Nan? Ana sing ditelendisi bareng Iya. kula, Pak. Iya. Jadi harus dengan iku mau nggih sesuatu boleh dengan sesuatu mergo Nabi meminta mengambilkan yang lain ngoten nggih. Boleh sesuatu selain batu. Yo tisu, nek wong saiki kan meneh wong di mobil ngono pas mandeng endi gak ono banyu nguyah ning ratan ya pakai tisu ngono. Boleh pakai tisu. Wahya utawi najis iku naene ana werna loro. Al-awwal yang pertama iku najasatun ainiyatun au haqiqiyatun. Yaiku najis ainiyah utawa najis hakikiyah. Nah, najis ainiyah, hakikiyah yakni sing ana barange, ana bentuke, engko ana najis hukmiyah sing kedua nggih. Hukume najis nggih. Tapi ora ana bentuke. Contohnya apa? Contohnya kowe ngentut, hukumnya sampean niku najis, yakni najis hukmiyah, mulane dikongkon wudu kon bersuci. Bersihine apa wudu? Najise ndi bentuke ora ana. Ngono. Ora ana bentuke. Kuwi jenenge najis hukmiyah. Jadi najis ainiyah utawa najis hakikiyah sing pertama nggih. Wa ya utawi najis ainiyah atau hakikiyah iku allati najis la tadhuru kang ora suci apa najis bihalin dalam kondisi apapun ga iso suci. Li anna ainaha kron sak temene nggih dzate najis iku najisatun najis. Jadi misale kotoran manusia mbok umbah kaya apa ya ora iso suci. Tetep najis. Monggo dhewe wis najis. Bendane sendiri kok wis najis. Yani ain. Nah, keadaan bendanya itu sendiri sudah najis. Jadi gak kena disuci. Contohnya nih apa najis bangke. Bangke mbok umbah ngantek resik kaya apa gak najis. Nah, di antara sebab alasan bangkai najis itu ada darah yang mengalir yang berhenti di situ mergo dicekik dan lain sebagainya gak disembelih kan ngono. Lah meskipun adanya ana alat diresiki darahe nek ana men gak najis tetep najis. Mergo wis ndate wis diarani najis. Jadi dalam kondisi apapun dia tetap najis. Li ana ainaha kron sak temene dzate najis iku mau iku najisatun najis. Karotil himari kaya dene kotoran himar. Himar iku kotorane najis. Himar. Himar iki tentunya iki himar sing jinak. Tentunya iki sing jinak iki. Mergo dia gak boleh disembelih, gak boleh dimakan. Wadamilan darah idzate juga najis. Wal bauli lan air kencing manusia. Darah ning kene damam masfuf iku lho. Darah sing mengalir iku nggih. Jadi darah mbok cuci ya jadi wong lak cuci darah, ora darah dicuci. Darah dicuci ya tetep najis nggih. Kencing juga nggih, gak iso kencing mbok netralisir dikeki adae nindom di anu nindom gak budal ya. Heh? Oh, gak ono ya. Non? Oh. Akeh sing rong iso ta kowe sing rong iso. Wan. Ya iki waktune sudah habis kok penan. Sik ya. Tok ndi iki mang? Wadami wal bauli nggih. Terus yang kedua ya tak tokno iki nggih. Yang kedua najasatun hukmiyatun, najis hukmiyah. Wa ya utahe najis hukmiyah iku amrun itibari nggih. Perkara atau amrun itibari ku
perkara yang dianggap saja, dianggap atau dihukumi najis saja. Jadi dia memang ora ketok najis, jadi hanya dianggap atau dihukumi najis saja nggih. Amrun itibari yaqumu bil a'dha'i nggih. Yang menimpa kepada anggota badan nggih. Wa yamna'u lan menghalangi min sihhati sholati saking sae salat. Wa yastamilu lan mencakup atau mengandung apa najis hukmiyah al hadas al asghara ing hadas kecil alladzi kang yazulu kang ilang apa hadas kecil mau bil wudu iklan wudu kal iti kaya dene buang air besar. Iku najis hukmiyah sing pertama yakni hadas kecil. Mulane itibari hanya dianggap dihukumi saja tapi barangnya gak ono nggih. Wal hadasil akbar wal hadasal akbaro nggih. Lan hadas besar aladzi kang yazulu kang ilang apa hadas besar mau bil gusli kelawan mandi kal janabati kaya dene junub. Jadi junub iku boleh najis endi yo kan ana najise. Mergo hukmi secara hukum saja gitu. Mulane ngantek apa iku diantarane najis hukmiyah iku ngantek nek mazhab Syafi'iyah iku nek kira-kira ana najis terus diilangi ainun najasae diilangi nggih tapi urung disiram banyu isek diarani najis hukmiyah. Nek disiram banyu lagi bener-bener suci itu ada. Cuma itu terbantahkan dengan apa? Dengan riwayat-riwayat tentang peper gitu. Peper sah-sah wae kan. Maka iku oleh milih peper iku. Peper enggak harus enggak ada air nggih. Ada air lah peper boleh. Tapi afdole pakai air. Iya peper enggak harus enggak ada air. Bahkan yang fikih-fikih itu nek digabungno malah lebih baik peper sik terus lagi disori air. Kenapa apik? Mergo tambah mengirit air. Gitu. Jadi digabungno peper dilapiti susik terus lagi diwawi air sedikit ngene wis selesai nggih. Alas ngono. Nderana orang. Ora ono ya malah sah-sah saja. Malah sing ragu banyu. Malah sah-sah saja. Biasa ngombe kan ngombe tok. Botol cilik kan ngombe persiapan. Walaslu utawi asale alladzi kang tuzalu kang ngilangake bihi klan alladzi apa najasatu najis huwa ya asal iku almau banyu. Dadi sing asal sing ilang najis iku air. Bahwa mongko utahe air iku alaslu asal pokok fit tadhiri ing dalem bersuci. Liqouli ta'ala wa yunazzilu alaikum minas samai ma'al yutahhirakum bih nggih. Ya kena apa air dienggo mensucikan nggih karena apa iku ana alasane juga para ulama itu kenapa nek air gak ono kok terus tanah karena materi manusia itu dari air dan tanah. Sehingga sing paling banyak materinya air sehingga yang pertama yang diutamakan air dulu baru boleh tanah seperti itu. Maka apa materi ini manusia kan dari air dan tanah. Jadi boleh mensuci itu boleh dengan pakai tanah. Mohon sampeyan mawon nek Mas Dun ana pertanyaan apa Mas Dun?